Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama 'alaina shifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah al-hadi ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi dzawis shidqi wassalah. Amma ba'dah. Hadratal mukarramin para alim para sepuh binisepuh ingkang tansah kawula hormati lan kawula mulyakaken. Khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Aziz, Bapak Kiai Haji Muhammad Yahya, Bapak Al Ustadz Sofan Bajuri, Bapak Al Ustadz Abdul Raqib saha Rama Kiai Demyati sedaya ingkang tansah kawula hormati lan kawula mulyakaken, ugi sedaya para yai, para ustadz, ustadzah ingkang boten saged kawula sebat setunggal lan setunggalipun angen-anging boten ngira-ngira taklim kawula. Lan khususipun dumateng sahibul hajat Bapak Ahmad Syafi'i, Ibu Mairah ingkang tansah berbahagia. Lan kedua calon mempelai inggih punika Raden Bagus Mas Nasrullah kalian kusumaning Ayu Ilma Silviana ingkang tansah berbahagia. Soho sedaya tamu undangan para lelenggahan ingkang kinurmatan. Sepindah ngaturakan puji syukur ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin. Wadal punika kita saged sesarengan makembal wonten dalemipun Bapak Ahmad Syafi'i, Ibu Mairah kanthi wilujeng sehat wal afiat badhe ndugeni utawi menyaksikan prosesi akdun nikah antawis Raden Bagus Muhammad Nasrullah kalian kusumaning Ayu Ilma Silviana. Mugi-mugi acara prosesi akdun nikah punika saged berjalan kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Shalawat dan salam mugia tansah kita aturaken dumateng panutan kita pemimpin kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita tenggo-tenggo kita ajeng-ajeng syafaatipun pitulungipun wiwit dinten punika ngantos benjang dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang minulya, kawula tengriki minangkaning pranata acara utawi pambagio acara badhe ngaturaken runtutipun acara prosesi akdun nikah wonten enjing punika. Nggih punika acara ingkang pertama pembukaan kanthi waosan suratul Fatihah ingkang kawula sunaken dumateng panjenenganipun Rama Kiai Demyati. Acara ingkang kaping kalih nggih punika khutbatun nikah ingkang dipun sunaken dumateng panjenenganipun Bapak Al Ustadz Rozi. Adicara ingkang kaping tinggal nggih punika atur pasrah wali dateng muakkid. Wali nggih punika Bapak Ahmad Syafi'i lan muakkid nggih punika Bapak Kiai Abdul Aziz. Adicara ingkang nomor sekawan nggih punika ijab lan kabul. Ijab dipun aturaken dateng muakkid nggih punika Bapak Kiai Abdul Aziz lan kabul dipun aturaken dateng calon mempelai putra nggih punika Raden Bagus Mas Nasrullah. Adicara ingkang nomor kangsal nggih punika waosan sehat taklek dilajengaken teman pengantin kanthi iringan waosan sholawat. Adicara ingkang nomor 6 nggih punika sambutan saking sahibul hajat ingkang dipun sunakan dumateng panjenenganipun Al Ustadz Atik Adresi. Lan adicara ingkang pamungkas nggih punika doa walimatul arsy ingkang dipun sunakan dumateng panjenenganipun Bapak Al Ustadz Raqib Abdul Raqib. Menikolah runtutipun acara
wonten enjing punika mugi-mugi saged berjalan kanthi lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Lumambah adicara ingkang nomor sepindah nggih punika pembukaan kanthi waosan suratul Fatihah. Kawula suwunaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Demyati lan runtutipun acara kawula suwun saged berjalan kanthi otomatis. Mboten mawi komentar saking kawula malih lan kawula selaku pranata acara mbok bilih wonten klenta-klentenipun tembung ingkang mboten nyambung utawi pematur ingkang mboten teratur. Kawula pribadi nyuwun agunge pangapunten. Wallahul musta'an ila sabilil ihsan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ila ta'ala wa min qasidana ahdina. Ila hadirin. Bismillahirrahmanirrahim. Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Walibadin salam hatiha. A'udhu minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiraatal shiraatal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi kunni ma'ani wa bihi amin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'mati al ma'budi bi qudratil muta'i bi sultani المرغوب من أذابه وسطوته النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك اسمه وتعالى عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مطردا أوسج به الأرحام وألزم الأنام وقال عز من قائل وعليم وهو الذي خلق من الماء بشرا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وشهرا وكان ربك قديرا فأمر الله يجري إلى قضائه وقضاءه يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يا الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب أما بعد ف
فَإِنَّ الْأُمُورَ كُلَّهَا بِيَدِ اللَّهِ يَقْضِي فِيهَا مَا يَشَاءُ وَيَحْكُمُ مَا يُرِيدُ لَا مُؤَخِّرَ لِمَا قَدَّمَ وَلَا مُقَدِّمَ لِمَا أَخَّرَ ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان الا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ووالدي ووالدكم وَلِمَشَايِخِ وَلِمَشَايِخِكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَالْحَاضِرِينَ وَاسْتَغْفِرُوا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bismillahirrahmanirrahim. Pak Yai, kula pasrah lan wakil dateng panjenengan. Panjenengan kersoho makili kawula nikahaken tiyang jaler ingkang asma Muhammad Nasrullah bin Bapak Ubaidi pikantuk lare kula estri ingkang asma Ilma Silviana bin Bapak Ahmad Syafi'i sampun paring mas kawin rupi arto kali yuto rupiah kontan sampun dipun tampi matur nuwun. Iba asalnya kita itu bukan salaman. Mana banyak? Kau sate sate. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alain ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Al-Ah Muhammad Nasrullah bin Ubaidi hada. Zawajtuka wa ankahtuka makhtubataka Ilma Silviana binta Ahmad Syafi'i alladhi wakalani fi tazwijiha minka bi mahri milyunain rupiah halal qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bi mahri al-madkur sahih barakallahu laka fi tazwijiha ma'a bi anakumat tayyibal kathir al-fatiha a'udzubillahi minasyaitonir rajim بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yufi ni'amahu yakafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nusita an 'alaika adaka kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza raditu wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadru miqdarihil 'adzim. Allahumma ij'al hadzal 'aqda 'aqdan mubarakan waj'al wal kiran kiranan sa'idan waj'al fi kutumihi ma ilma silfiyana ma'a Muhammad Nasrullah ij'al fi kutumihi ma'al khair wal barakah wal yumna was sa'adah al abadiyah wa barik lahumma wa jama' syamlahumma wa adimil ulfah bainahumma warzukhuma minal arzak al hissiyah wal ma'nawiyah al wasi'ah wa durriyah at tayyibah wal mawadah was sakinah wal rahmah bihaqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa bihaqi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Jumat 30 September 2022 saya Muhammad Nasrullah bin Bapak Ubedi berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan memperbaiki istri saya yang bernama Ilma Silviana binti Bapak Ahmad Syafi'i dengan baik muasyarah bin ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya terus kepada istri tersebut saya mengatakan sihat taklik sebagaimana yang tertulis di buku nikah suami Muhammad Nasrullah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya dal jalali wal ikram dana ala dinil Islam sallallahu ala al-hadi Muhammad ya Rasulullah Allah ya Habibullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'alah wa ba'da. Hadratal mukarramin para alim para kiai para sepuh bin sepuh ingkang mulya para bapak saha para sedherek ingkang kula hormati kanthi ucapan alhamdulillah wa syukrulillah pada pagi menika kita saged makepal wonten ing griki panggenan katika dan sehat wal afiat. Shalawatullahi wassalamuhu muga tetep tercurah dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga minjing wonten ing yaumil kiamah kita angsal syafaatipun Allahumma amin. Para bapak saha para sedherek ingkang mulya sepindah kula makili saking keluarga besar Bapak Ahmad Syafi'i ngucapaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Nomor kalihipun Bapak Syafi'i sak keluarga nyuwun kusing gung sing samudra pangapunten ingkang sakathah-kathahipun mbok pilih anggenipun menyiapkan papan panggenan serta tanda tasakuran walimatul ursi kirang cocok wonten ing penggalih panjenengan Bapak Ahmad Syafi'i sak keluarga nyuwun gung sing samudra pangapunten ingkang sakathah-kathahipun lan ingkang terakhir kanthi rawuhipun panjenengan sedaya muga-muga nambahi doa datang mempelai pengantin kalih muga-muga pengantin menika dados pengantin ingkang mawaddah sakinah mawarohmah fiddini waddunya hatal akhirah. Sepindah malih saking keluarga Bapak Ahmad Syafi'i nyuwun gung sesamudra pangapunten ingkang sakathah-kathah pun akhiripun ihdinas siratal mustaqim ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan ingkang terakhir inggih punika badhe dipun tutup kalian doa. Sallallahu alaihi wa sallam alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala li sayyidatina rusul ajma'in hamda syakirin hamda zakirin
hamdan hamidin hamdan bi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azmi sultanik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma barik fi hadzal irsain baina ilma silfiana ibnata bapa Ahmad Syafi'i wa Muhammad Nasrullah ibna bapa Ubaidi al khair wal barakah wal yumna was sa'adah wal istiqamah al abadiyah. Wa barik lahuma ya Allah wa atimil ulfa bainahuma ya Allah. Allahumma rzuquhuma rizqan wasi'an halalan mubarakan tayyiba min ghairi ta'abin wala masyakotin wala ghairin wala nasabin wala tabi'atin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa hira ma jabaltaha alaih wa na'udhu bika min syariha wa syari ma jabaltaha alaih. Barakallahu likulli minna wa minhuma fi sahibih. Barakallahu likulli minna wa minhuma fi sahibih. Barakallahu likulli minna wa minhuma fi sahibih. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ndereaken sugeng kondur matur nembah nuwun. Sallu ala nabi Muhammad. Sabar dan sabar,
تحت أمر الحباب